80. Weh, tenan ora ta jane? Duwe kok akan nengkor 350 ki. Ora yo guri aku. Sono keling kok bare 350 lah 500 iki kene wangi. Alah, lagi obat 90 paling iki kok. Wong kayu gede-gede semono obat 90 sih. Iya iki wis tau kok iki 90 iki. Wah. Ayo wanine piro niko? Lah yen aku iki mung 750 iki. Ah, 750 ngelenyang kok meprek kaya ngono. Alah, iki kayu gek murah bos iki, Bos. Alah. Kok dunggahi ngono lho. 100. Ora wani-wani iki, Bos. Piye oleh apa lagi? Lah yo aja nek 750 ah. Alah, aku wis entuk berarti tenan iki. Ngopo jane kok ubruk-ubruk tak rungokke kadoan kono ah. Ya lho bos, kayu semene gedene nyang 750 malah meprek le nyang. Wah semene gedene kok 750 ta. Lah ngukur nganggo apa? Lah yo nganggo iki to ya, Bos. Lah ngukur kayu kok nganggo tambang kok nggo gawe gubet gulumu kuwe ah. Lah piye, Bos, wong aku urung duwe alate, Bos. Maton mung 20.000 bakal kayu ra modal ah. Lah yo karena iki ngono entuk berarti iki yo arep tak gawe tuku alat-alat to, Bos. Wis ngene wae, Bos. Tak bayaran aku dipesenan ki sing ngon Jawa ki. Iki aku yo karo tengah wani. Lah tambah menapa, Bos? Wis tambah 50 wis. Ya wis, deal. 1.550.000 yo. Ya. Lah yo aku piye, Bos? Lah yo iki wani juragane wani semono kok 750 nggo apa? Menang bagal wae rono kowe lah. Ya aku kira entuk pesanan barang iki, Bos. Lah kowe sapa? Yes. Munying kan kok. Tak bayar, Bos. Ya. Jangan kuamprat, man. Gua kalau anyaran kok wani-wani nyak lokasiku. Tak dhuwuri to regane to. Rugi ora masalah to aku. Harga diri kok yo.